Ya acara yuk. Acara apa ya? Acara apa? Gelutan ngono kae, gebuk-gebukan anu engko sapa sing menang. Anu untuk hadiah beras 5 kilo, gula 5 kilo, minyak 5 kilo lumayan to, Wong. Lomba to jawane? Yo, anu Iya. iki lho, goleng sar ngene iki tutuk-tutukan. Oh, mripate ditutup ngono kae. Ya wis sampean loro, aku tak nganu, nonton. Dan engko siapa tahu aku menang. Nah, Iso iya, entuk lumayan. beras 5 kilo, minyak 5 kilo. Ayo. Gas. Semoga Wong kae curang lu kayu. Panas semua. Anu kae, ndek ora. Ndek main dhewe. Ya kan main. Mas. Main dhewe kapok. Trae curang. Mending tak ndelik ning kene wae. Ben kapok mainan dhewe.